iki telu. Iki sing nyangkut aku kae mrene, leng apen kae. Iya. Mrene ndi kowe iki? Bone kuwi. Iki, iki lawe to iki. Lah. Lanang. Kuwi sing wetok ambrek sing bungke. Lanang iki. Kambing anaknya banyak, guys. Satu indukan 3 ekor. Umur piro iki? Ki umur mbah sekitar sasi ya. Luweh mrene. Sampai ayo, dia ngomong-ngomong anu barai. Gua sepira ini.